Ready guys. Kang paket iso-iso. Karena raine. Aja dibuka ngene wae lho. Paling bumbu pas lek ini. Lagi nandari ben kayak endek kapiak kayak rak weli. Tapi nek diloki aku yo kelelep ae. Mene yo. Nek yo. Nek seksuali mono maksudnya dik ngenekan masa dicilikne piye nek nyilikne, Mbak? pasnya tak buka ya. Betul. Tak kula buka. Kamu ya. Heeh. Itu sama raine. Ketok lagi no kok. Ana yo pereng. Iku yo sedengane. Ora terlalu gede to, Cal. Tak jajalnya sekali. Dia nyari. Aja jempare nang iki kebalik kok. Balik ndase. Ready. Ndase sedengane lek mbok. Tuh, sedengane to. Sabar, guys. Suka shoppingnya iki. Tuh, sedengane. Apa cilik kok. Iya, kayak beda mang. Kok ready, guys. Asang isare piye iki? Ijo. Lunyu. Tak gaji, aku lan gajian. Astagfirullah. Aku enggak tahu ki. Dah, kayak lagi. Iki wis suwi iki lho cara. Lagi en. Fitri tak ngene no. Padu wae beman blok ayo ben kaya raya. Aku lagi saiki lho, lek saiki lagi no dadan bayar barang. Tenan deh kuwi. Gede. Wah, tanggaku. Tinggal dek kelem aku wis dengan elek ul monggo. Rasanya nek aku iki lho sak mene yo le. Awake jumbo. Sak mene le aku munggo paling. Mbok cilikno. Munggo sak menenan lho paling. Wes aku mau ganane ndak kecilikan. Lah iya aku kecilikan kae. Kecilikan kok mundaan kok merepet ke sualan kayak mercodot kabeh wis. Ning anukane saru lho ning sekolahan Iya. iki. Dapane enek nganukan ngono. Lha karek engko kudune piye iki? Iki wis ready kabeh sak anyar kabeh. Iki tukune lek ulah konder. Mbok anyar kabeh. Iki ndak ana api kae. Apa? Cutrai. Konder. Andre, aku cut brenan kaya iki yo ta. Masyaallah. Ya Allah gak pleken-pleken. Kayak Kakak ya Allah ini kan delok-delok to, Cah. Oh. Yo mencatat maksudnya nek tak cilikno ki engko yo mesti nek mencatat kabeh. Yo cilik aja pas ne. Aku ini nek baune Lho. iki lho aku ileh info ngene bareng ta. Apa neh info apa neh, guys? lembaga kita akan mengadakan karya wisata seperti yang sudah disampaikan waktu pertemuan oleh Oh, Bu Puncak kok. Lomba, ya lomba ora. Karya wisata. Kan acara pelek karya wisata. kowe nek melu rekreasi nek melo. Sing lewin gengi. Par gak melu rekreasi, kotane ijek. Halah prai panas banter. Sudah 5, gak ono 500. Kira? 400 sudah 5, gak ono 500. Maksudnya kuwi wong siji. Wong siji, wong loro mesokan. Mungkin aja 400. 400 sampai 500. Ngono ane yo. Soalnya hari ini dhewe wae budal. Iki langsung piye lah, Mbak, konsepe? Ireng. Fitri apa ireng ora ndek putih. Pergaweane iki ora aku ora duwe, Lek. Udah marun aku cek outfit. Kowe apa tak ndari rase dong kenang moh aku ngono. Aku ora duwe, Lek. Putih aku yo ora duwe pergawean. Aku ndak ya. Aku nangan iku. Nah, budal ambek aku nangan nganggo putih mbelek para aku pengen nganggo ireng ae. Aku ndek ireng kok jere. Ireng ya ireng Dhewe ndek kabeh nang aku